tanpa bantal tanpa kloso bata-bata kata manas Ya Allah Gusti, lagi iki dagelan metu diudani. Sing tak pikir ora apa-apa, sing tak pikir mung siji. Sing nonton nih lho. Kok yo ijeh sakmene akeh ya, Pak. Biasane nek udan iki lak do aras-arasen nonton lah. Ya malah iki aras-arasen mulih. Malah aras-arasen mulih ya. Tukang tambak udan malah udan-udan ngono kok. Endi leh, Pak? Lah iku. Udah nambah udan kok malah balik ngejak kancane. Iku ora tukang tambak udan ya. Wong iku genah dul celelek ngono kok. Lah iya diutus karo Pak Sudir. Dadi Pak Sudir iki ngongkon dul. Ha, Ngongkon apa? mangan. Lah kok mangan? Lah wong tukang tambah udan kok malah udan-udan. Lah iya, udane deres. Ana sing manggon ning sorterop, ana sing manggon ning gone daleme sing duwe gawe. Sing apik ya iku lho. Iku Meja iso do dienggo payung lagi tumoy. Pak Sudir. Lho meja ora dienggo adah panganan malah do dienggo payung. deloken iso tenange ngono lho. Wis ora apa-apa muga-muga udane awan tok iki. Amin amin. Mau aku ya wis tak telepon. Ora apa-apa ndor delok tok ben liwat ngono. Muni ngono. Iya wis tak telepon kok bengi wis pokoke cerah. Mergo apa? Mergane Iki engko nek udan terus bahaya. bahayane piye? Jengklong kok ngisor kali iso kemebul munggah kok. Ya carane to. Ngono mesti. Wong perkara nyamuke kok bingung. Lah nek ngerti mengko nyamuke mudal, ya tawis obat nyamuk. Kowe ku ya bento. Wong nyamuk malah mbok obati ya malah do lemu. Ya diumbanono. Ya diobati ya Pak ben mati nyamuke. Ana nek diobati kok malah mati. Ora ana nek diobati ku ya malah lemu malah mari. Maksudnya nyamuke ben ra nyokot kuwi lho. Ya carane no. Lah carane piye ben ra dicokot nyamuk? Untune coploki. Sik ah, nyamuk ki apa diuntu? Lha sing rasa apa? Wong kok mergo nyamuk ki berbahaya perlu diobati, perlu dibasmi ben ora kena penyakit demam berdarah. Iku nek sing jaman saiki mulane ibu-ibu karo cah cilik-cilik iki sing berbahaya. Bahayane nyamuk, kebersihane omah rumah tangga iki kudu dijaga. Mergo penyakit datangnya secara tiba-tiba ora ana sing nyangka. Ngono ya Pak, Iya. pancen bener kok Pak. Heeh. Ya jujur ya jane aku mang sampean arep takon munggah dhisik. Terus Perkarane apa ngono? perkarane. Mulai main saka Ngawi Heeh. nganti tumeka saiki Ya. wetengku lara Pak. Lah mau tak priksakno ning gone dokter. Kowe iku dadi bapakku ra gelem mikir aku blas kok. Lah aku mikir mbok mendasku ngelu kok. Iki malah njaluk celana sing betetet iki celana apa? Spirit. Lah dalah. Ora ana celana kok spirit iku. Ameh dinggo senam 1 and 2 and 1 and 2. Iku jenenge celana apa leh sing ngwetat iku? Betetet
ngerti lho, celana pede Iku sing apa lek sing pengalaman wong wedok-wedok kuwi lho. mang iku dijajali iso ketok mbedodok. Iso kaya lepet ditaleni pating pecotot awake lah nek kurung lho lawemune ra umum nganggo sewetrit. Senam aku malah sakake melok ambekanku sesek. Lah gene. Lah mbok mek kewedene mbok angger bature do polah ndekne mok trimo delunyur. Pelek delunyur. Ya ora apa-apa to, Pak. Iku juga suatu olahraga ben supaya awake sehat. Iya. Ora gampang kena penyakit. Lah nek wis lara weteng kaya aku ngene iki repot. Lah kok iso? Lah piye angger mangan ya to? Heeh. Gang rong jam wis kebelet ngengek meneh. Risikone weteng lara ya ngono ku. Oh, iku jengene kena penyakit di sini. Penyakit apa? Di sini are. Diare. Lah ya di sini are. Ora kok di sini are, diare, Pak. Lah ya lara rak ning kene ah, berarti rak di sini are. Iya Lah are. iya. Bahasane wong Pati, are. Gampang nek penyakit diare. Lah kok gampang? Ora usah mbok lurokno dokter, ora usah mbok lurokno ndi-ndi wong dokter lah asline ya goblok. Ora ana dokter kok goblok. Kowe mang priksa ning ndi? Ning gone Pak Dokter. Mara. Iya, aku mara. Terus dikon linggo. Aku terus dimasukno ning gone ruangan, terus dikon linggih, terus aku ditakoni. Lek takok dokter piye? Mang aku ditakoni ngene karo Pak Dokter. Iya. Lorone napa Mas Rokim? Goblok ah dokter. Lah wong wis roh nek mara iki lara kok malah ditakoki. Gak mbok jawab niku. Jawab piye? Jawab yo ngene, aku nek roh lara kula apa aku rene. Ndarang ngono. Pak, Apa? iku ra kok doktere sing goblok ya, Pak. Lah, Pancen dokter iki ra ngerti penyakite mulane ditakoni. lah kok wani nambani? Ora roh penyakite. Mulane dokter sak donya sing paling pinter iki mantri hewan. Mantri hewan kok pinter. Loh, gak percaya? Pintere mantri hewan iki piye jajal? Kowe garo sapine Mbah Lurah. Ndek ingin deprok, ora ditakoki langsung disuntik. Ceyus ngono ae. Kowe tumuk ana mantri nek takok, "Pi sapi kowe penyakiten apa?" Ora. Mantri Bisa, pinter. Berarti mantri dokter sing paling pinter. Mantri suntik. Dokter Wong hewan. koclok rene tak kandhani. Gini ya. Udan-udan ngejak tukaran. Lah dia yo. Ngene lho Pak, tak jelasno sampean ben mudeng. Heeh. Anane dokter hewan kae kok tanpa nakoni sapi sing arep disuntik. Lah iya. Mergo sapi kuwi ora iso ngomong. Kowe Sing- tahu piye roh sapi ngomong? Sing kandha sapi gak iso omong sapa? Sapi iki ra iso ngomong. Hah, aku yo nunggoni dhewe bar disuntik tayus ngene kok terus mantri ngene. Piye iki suntik neh ora? Sapi langsung bengok. Moh ngono. Oh, ya Allah. Krasa lara ndekne. Pak, iku kowe sing salah krungu. Ora ana sapi suarane kok moh iki gak ana. Sing apik, sing wedok sitok. Gene. Rak bengak-bengok. Ah. Aku rak ngene, menawa wayahe nganu kawin nggih aku rak ngono. Heeh. Iya ndor ngantos diparakno ngan. Lho sapi iku lah mesti kawinno lah ya muni ngono. Muni piye? Moh, ngambek nyirik-nyirik ngene. Lho barang bar kawin iki ditakoki penak. Nah. Sapi Iku ora aneh ya, Pak. sapine wong ronggo ya aneh-aneh ya. Kaya lho, sapi iki kodrate ora iso omong. Lho. Mulane dokter ora nakoni sapi. Ning nek jenenge dokter kok Dokter. nakoni pasiene larane napa, Mas? Iku ora kok teges doktere sing bodho. Ning jenenge penyakit iki lak maneka warna. Ya. Ana weteng Weteng lara. lara, ana panas, Heeh. ana sirah ngelu ya to. Mulane ditakoni larane napa. Mau aku priksa, aku yo ditakoni, larane napa Mas Rokim? Bareng tak omongno, alhamdulillah jebule laraku iki ya ora pati serius, ora pati berbahaya. Ora berbahaya. Nah, jebule mung aku lara mah, Pak. Lara mah. Lara mah aku jare Pak Dokter. Lah lara mah kok mbok parakno dokter apa? Ya diparakno ning dokter ben nang mari. Alah nek lara mah ya ndang leh kidul omah. Nek ning lara mah lara, leh kidul omah kok ora mari. Sik apa? Aku ki lara mah. Lah ya leh kidul omah. Lho apa hubungane? Lah lara omah jarene. Lah iya lara mah. Lah ya leh kidul omah.
Aja ning etan omah kali. Duh, ya koclok. Kenapa? Maksudnya iki aku ki lara omah ya, Pak. Lah iya leh kidul omah ya le. Lara omah. Aja mbok leh etan omah kali. Kidul omah. Iya. Iki ora panggonan ya, Pak. Lah jare lara omah. Maksudnya aku iki lambung. Cemes. Kok malah teko kok voli. Angger lambung, cumes. Towel. Maksudnya lara jero iki lho. Tokno. Iki apa kok ditokno barang? Lah jare lara jero. Weteng lara. Hah, carane mari ora usah gawe weteng. Lho, Ora gak ndek penyakit. lah saiki menungso nek ra nganggo weteng dhek ra iso maem. Lho, main nganggo cangkem. Ya nganggo cangkem to. Lah terus kok lapok tekan weteng. Lah kan mulut masuk ke dalam perut. Nek ora nganggo weteng iso bablas. Iku kok iso. Lah ki mulane jaga Mulane awak iku dijaga. penting. Apa meneh iki kan musim ora tentu to, Pak. Nah, cocok. Sing maune kudune iki wis wayah panas. Panas. Ning delalah sok kala Ije mangsa udan. panas, kadang udan ning ya ora masalah. Nadyan dina iki udan disyukuri wae. Ya. Sing penting kajate dulur lanang Bapak Sudirman. Sudirman. Sinten, Pak? Sudarmin. Pak Sudarmin. Sudarmin. Ade aku takok mang jare Sudirman. Salah iku. Oh alah Pak Darmin. Sing bener Pak Sudarmin. Pak Sudarmin karo Bu Sudarmi. Wah, ngawur iku. Lah sapa? Jajal tak takon sik. Pak Sudarmin. Bojone Pak Sudarmin sinten? Rinta. Kalih Mbak Bu Rinta. Oh Bu Rinta. Nah, iki kajate nadyan udan ning udan iki ya aja dianggap musibah. Ora. Iki justru mertandakno derese rezekine sing duwe gawe. Panjenengane Pak Darmin. Tur meneh banyu iki nek tumetes ning gone kulit rasane lak adem. Ademe banyu muga-muga sumrambah ademe keluargane Pak Sudarmin. Amin. Alhamdulillah. Sebabe apa wong sakmene kok akeh wong wedok-wedok? Sebabe apa, Pak? Merga dina iki hari Ibu Harum. Ibu Harum 21 April. Iku harine Ibu Harum. Mulane wedok-wedok tok sing delok. Iya ya, Pak ya. Lah, Iki kan hari Kartini. Harum Kartini. Lah ya hari Kartini, Pak. Hari Harum jengene ora Kartini. Hari Kartini ya. Kowe iso nyanyi apa ora? Ya iso. Nyanyi jajal. Ibu kita Kartini, putri sejati, putri Indonesia, harum namanya. Lho harum jengene. Ora Kartini nama. Wong Kartini bakal sego pecel pojokan kono kok, Mbok. Mau edan. Nggih. Ya ora kok teges harum ngono gak. Ya Wis pancen pokoke hari Kartini. Sukses selalu kangge dulur-dulur Ronggon Jaken. Nggih. Spesial kanggo panjenengane Pak Darmin dalah Ibu Rinta. Ibu Rinta kajate walimatul khitan nggih Bu Sunatan. Sapa jenenge? Ya Sing disunat sapa? kaya tawon ngandani pun ngomong. Rehan. Oh Dek Rehan. Dek Rehan. Spesial Dek Rehan. Iki mau ya ana apa le? Ana sumbangan dari bocah-bocah cilik-cilik spesial kanggo Dek Rehan. Heeh. Engko awake dhewe iki Pak Mogol awan iki gak iso melu. Loh, perkarane apa? Nambah udan kebacut. Aduh. Iki aja sembrono lho. Kene. Kono ku wis ahli nambah udan mbok arani nambah udan Lah wong kebacut sing dipasrahi aku bomah njaluk uyah malah dikeki setengah sak. Aku yo ngene iki mbok kon ngedol aku yo. Justru kowe iku sing ora iso nambah udan. Goyam. Lah nek kowe iso. Bos Mogol ngono aku percaya iso nambah udan. Kowe nek ngloroi aku kowe godak. Lah nek aku terus terang tak akoni aku gak iso. Lah aku lho wis bar mang. Lu tenan. Lah asam lho dijak omongan minggat kakek. Sing minggat sapa aku ning kene kok. Lah iya. Berarti kowe nambah udan tenan. Nambah udan aku mau. Lho iya piye? Alah sam. Udan kok kidul sikat barang ngidul.
Udan kolor tak pecicili balik ngalor. Udan kok kulon tak iduani balik mulon. Hebat. Udan kok etan tak sebul balik ngetan. Ampuh tenan kowe. Lah iki sing aku gak iso. Apa? Udane gak etan lor kidul kulon, udane kon dhuwur aku yo gak iso. Aku yo terus udan-udan. Aku yo iki tok sing gak iso. Dukun cabul. Ya Umume udan iki ning dinggon ya kok dhuwur ah, Pak. kon dideke tek kon dhuwur. Ya kok langit. Kaya ora langit ae gayam. Ya iya toh Pak. Mendung itu disebabkan karena awan yang begitu padat ya toh. Lah awan itu kan sama aja dengan air. Lah nek wis mengumpul akhirnya menjadi hujan. Ora salah iku. Udan sebabnya ana udan iki perkara widodari umbah-umbah. Lah dalah wong edan ana widodari kok umbah-umbah. Kocahane dibiurno ning bumi. Wis ora apa-apa, muga-muga engko bengi terang ya. Amin amin alhamdulillah sukses selalu kagem Dek sapa? Rapa? Rehan. Iso wis tak jarak kowe ngingetno ta ora? Dek Rehan dalah Bapak Darmin, dalah Ibu sapa kuwi? Aja dana. Dek Rinta. Nggih, muga sukses selalu, mohon maaf. Amin. Niki Pak Mogol kula pendhetke melih tiyang nggih. Mbok jupukno ganti. Ya Mogol. Loh, lah jaremu ra iso teko. Cilikane. Anake dijak. Ya. Lho apane. Monggo. Monggo. Sinten niku? Kula sinten? Oh, ape modiar bocah iki. Monggo. Sinten? Kula sinten? Go mixer. Kula nuwun. Dane sapa lek ya. Kula nuwun. Digotok. Kene. Dicekeli sik. Aku mangapirene iku bingung, Lek. Loh, malah kaya waker wagi. Sik apa? Waker wagi. Ora Kali ngono. nanas. Rene dilare. Ki lagi. Jejero. Lho kok kaya cilikan persis to. Tipisan. Iki cikene mandor wagi. Ngawur. Aku mangapirene iku bingung. Lho kok bingung kenapa? Bingung yo ndodok ajong. Ayo nek kepising kok. Lho kok bising. Oh bingung. Aku mang lah ape salat sik to. Golek masjid mubeng iku ora ono. Omong ngambung masjid kowe lagi mlebu kono iku wis ana masjid kok. Pinggiratan kono ya ana masjid cedhak punden. Ronggo kuwi desa sing gedhe banget. Nek perkara mung golek masjid ki wis akeh banget. Ora ono. Aku mang bingung iku muter-muter tak kok wong akeh iku golek masjid mubeng iku ora ono. Lah wong genah masjid jajar sakmono akeh lho. Ana musala ana masjid kok nganti ra ketemu lho. Lah iku tengok-tengok kabeh kok. Pucuk padasan. Tak mongi. Bocah angger kaya tombol padasan nang ngriki. Hek. Kowe kok iso kandha nek ora ana masjid, kowe mubeng-mubeng golek masjid mubeng gak ana. Gak ono anane tengok-tengok kok. Lho, lah iya masjid ya tengok-tengok. Lah aku golek masjid mubeng. Oh, Kowe golek masjid mubeng. Iya. Ora enek. Ora enek yo ora sida salat aku. Ora sirame sing mbok untir. Uter-uterno. Kemedani wong. Ora nesu piye tok pangane bocah iki. Sabar. Takut ya kuat Alah kok iso. Ape ra ono. Sabar. Mosok karo cah cilik kowe kok nesu. Lah nesu piye lah takoki manane wujud mubeng lho tumuk ora. Ono masjid cocok kabeh lho cocok. Oh, anak wong piro keku? Anek telu. Mas, kowe golek masjid ning ndi? Masjid mubeng. Iya. Kowe gak nemokno. Ora sida salat aku nganggo golek masjid mubeng. Dedarmen siai patol jare tak wujud iki. Sabar gene. Kok golek wakil yo gregetno wong ngene. Wong esmosinan. Anu, jukono tampar tak kwendol-kwendol ning pring kene lho. Aja esmosi. Esmosi untung kiper kono. Lah nek wong ngamuk iku apa jenenge? Erosi.
apa emosi. Aja emosi. Ora emosi piye omongane giatelno kupinge. Sampean ku ya ngono. Umume masjid iki ya tengok-tengok Tengok-tengok. ora ana masjid kok mubeng-mubeng. Lah nek masjid mubeng-mubeng terus lek ibadah kepiye? Bener nek rupam kok Nek karo keramik. ngene-ngene to. Lah Bocah ngger rupane kok keramik WC ya ngene iki omongane ane. Kok iso mubeng-mubeng perene sing ngangkon sapa? Mogol. Lho, sing ngakon mogol. Oh, iki mang lagi teko iki mang kok ya. Lho iki anake mogol. Ora. Karo mbok endi iki neh? Mogol nek anake wis pegatan iki entuk enom neh. Masa anake sing enom ngene rupane? Masa wis sakmene gedene? Menawa laire digawa mlayu menawa. Oh, Metu ndase toh mlayu ngono. aku ditemuk. Ditemuk. Ya Allah, namanya siapa? Namanya siapa? Perkenalan sama dulur-dulur Ronggo. Mananya siapa? Oh, alah, jengene kok blekok. Lah iya, sakurunge rene kan yo ben kenalan sik, ben dorti ngono. Ah, Sok iya, sok Pak. perti Maju, ditambah. maju. Ben kenalan. Maju Lah, rono. iya. Maju neh. Ben kodanan dene. Lah, Aja terus? maju-maju. Nyeblok siram sik. Kowe iki ya ngono kok iso. Seketrom aku engko. Kesetrum kok. Kenalan. Jajal wis paham dagel baru. Ayo. Lah iya. Kenalan. Sakurunge kenalan lah yo. Ah. Sik salam Nek sik. kenalan ki sing apik, Lah sing iya, sopan, sopan. mergo sopan santun, unggah-ungguh, subosita tata trapsila iki penting. Ben dorti, ben ditanggap ngono ya. Heeh. Sesuk iki leng kenalan. Andani. Bendo deh tanggane ngetok pring. Sabar. Lah ape kenalan dijak omong terus are. Alah, bocah ana kayu randu elek-elek. Ora ngono, modele kok kaya konyek. Konyek rak payu. Udah rapayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ciduk kiwan. Apa kon kenalan ngono? Kudu ya. Alah ya Allah rupane mesrae kaya ciduk kiwan. Dan kenalan jenenge sapa? Assalamualaikum warahmatullahi. Wes. Salam terus ae. Dan kenalan. Silang tak geti onde-onde kapok. Lho kon kenalan malah nyanyi. Bismillahirrahmanirrahim. Lho iki ame ndonga ta apa alhamdulillah. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Bismillah. La ilaha. Nggih, dipun tepangaken nami kula Basir lek. Basir. Walah Basir. Grando. Layak rupam kaya kricak. Jenenge pasir. Basir. Basir. Oh, Mbak. Basir. Iya, Mas Basir. Masih sekolah apa sudah beranak? pun anak 3. Lho. Kowe iki bocah ta menungso? Kowe iki bocah ta apa kok wis dia anak 3? Masa dia anak 3. Iki lho sing sunat. Halo. Wah, Udu kudu. Kowe wis sunat ta urung? Oh, iya sok ben nek sunat rencana membelah Basir. Iya, dagingku pahit. Om. Masih sekolah. Masih. Kelas berapa? Kelas 1 Di mana? di Yogyakarta. Iki sekolahnya ning Ngayogyakarta. Wong Jogja. Layak rupam kaya stasiun Tugu. Oh, ora kaya stasiun Tugu. Lha apa? Kayak gudeg. Gudeg kowe ora? Gudeg iki nek dijak omongan gak ndungu. Gudeg iku kayak kowe. Awakmu wis krungu kabar apa durung? Kabar apa? Wisata terkenal di Ngayogyakarta itu namanya apa? Taman Safari. Taman Tempat Safari. binatang. Oh, Gembira Loka. Gembira Loka. Ya iki sini. Aku ngerti kabar lagi iki mau ning nggone TikTok. Salah satu kewan nggone wisata kuwi ucul. Lah ya iki gorilane ucul. Nek tekan kene iki mau gara-gara kurang bebas ning kono iki. Men dermen ana gedang ireng ta ora? Aku suwe-suwe tak untal biasa. Iki Mas Basir. Mas Basir. Aku jek ndek jagone. Apa? Rere, endi mang bocahku? Ayo, Rere. Loh. Anak sapa iki? Wis sama kae dagelan cilik-cilik sok ben cah mene do kepen golek duwe kakekane tenan ta. Iya. Namanya siapa sayang? Sikit. Sigit. Oh, karo Mas Basir napa nih? Anake. Oh, nggih dulur, Bu. Beda bapak seje ibu niki.
Iya, bapakku limo. Sik kaya tak pekno mik le. Ayo sepelan sing apik. Sepelan apa? Iki kesempatan karo dagelan cilik. Kesempatan ngirit kowe. Cekeli le. Tak tukokno mik anyar. Pokoke do kalah lucu karo iki kok. Ya, kalah lucu tapi tanggapannya akeh aku kowe. Ya iya lho. Spesial kanggo Mas sapa mau sing disunatno? Rehan. Mas Rehan. Tak kok gak oleh leh, Bu. Mas Rehan. Kita eling Rehan. Mas Rehan, Mas Basir sama Mas Sigit mau menyumbang apa? Ora sik aku tak takok sik. Takok apa? Mesti desendor lah main ketoprak suwi lah yo basa Jawane lak pinter to. Pinter. Nah, tak saiki aku ngomong bahasa Indonesia. Ya. Desendor jawabno. Aku sing Jawa. Iya. Kowe? Aku Indonesiane. Mogol ora tau kongkon aku lho. Wani kok ya. Cah lagi ngene, aja cah cilik nak sikat tenan kowe. Ayo, Ndang, basa Jawa aku. Ya. Kowe basa Indonesia. Ya. Oke. Selamat siang sore ya. Arek kowe sak unim. Selamat sore semuanya para penonton. Sugeng surup. Para wong delok. Kowe edan. Piye? Ana basa kok basa apa sugeng surup ya apa enek? Lah sore. Sore Sugeng sonten. sonten niku ra nek sengengene wis gak enek. Iki sengengene ijeh. Ya surup. Oh iya. Bener. Sugeng surup. Gorila uculan ini. Para wong delok. Sing bener. Sing bener. Lho, kowe jare bahasa Indonesia kok. Lah iku basane sing bener sik. Wis bener ngono. Sugeng sonten bapak-bapak ibu-ibu ngono. Lah kowe iso ngono kok teko aku. Wow. Oh celuk. Yo dikasih hiburan kali Mas Sigit kali Mas Basir. Siji-siji sik, sapa sik? Mas Sigit apa Mas Sigit sik ayo. Ya. Mas Sigit nanti Mas Basir. Kono sik. Kowe apa kono? Jotosan sik, jotosan. Ya. Kowe jago Wes iki. kowe. Weh do nyanyi do. Bocah iki. Alah yo. Tenan cah duwe anak cilik-cilik ngono dasku mumet aku. Iya. Buak ae. Enggak anu de basir mriki sekedap. Basir apa Sigit sik sing nyanyi? Sik. Mas Basir sik. Sweet. Utusane Ibu sweet. Yo. Sing kalah dibuak kali. Bosok kowe kalah ya dibuak kali. Kowe iki sing kalah. Sing kalah nyanyi, sing menang nyanyi. Ayo nyanyi nyebak. Nyanyi, ayo cepat. Nyanyi bareng. Lagunya apa? Kiranya yang bisa. Urung iso wong loro iki, urung iso padu wong lagi ketemu. Yo nyanyine dhewe-dhewe. Sigit nyanyi apa? Basir nyanyi apa? Suara lanang apa suara wedok? Sembarang. Lanang nek iso, wedok nek iso. Monggo. Bawa jenang gula sik ya. Kekarane wong akrami dudu banda dudu rupa. Suara apik ngono Suarane gak gelem kok ya buak apik. sampah. Ngenge lho pas lho. Ayo. Hamung ati. Ketinggian. Diselirengno iku. Pawi. Nah, terus. Tane. Nek iki swara cilik, cah cilik pas. Nek ndek mang suarane wong tuwa. Luput. Luput pisan. Kena pisan. Cengkok Yen Yogyakarta. gempeng. Yen gampang luwih gampang. Iki kok dibagi. Mas Basir sing bawa, Sigit sing nyanyi. Ya Le. Nah. Siap? Lagunya apa? Kitir Sumilir. Munggahe Kitir Sumilir. Ayo terus. Lanjut.
yen Yen angel angel langkung. Ya jelas api wong sekolahe ning seni ya SMKI. Roh nada. Dan aku mbiyen mbok sekolahane apa? Ning SPDI ngono. Apa SPD? Sekolah pedet karo dadi Senenganmu. Yen nyanyi ora? Iya, Ayo maju le, cetel, maju. anu lanjut. Sikira. Yen Yen gampang luwe Yen gampang luwe gampang. gitar sumilire nada cewek, Mas. yen Yo. angel Yen angel angel tan kena tan kena tinumbas arta Ayo Bu, Sawati kursi. Tepuk tangan. tepuk tangan Sawati kursi. apa arti tepuk tangan tanpa saweran? Alah, kok tak breki-breng sak dapur ki ora iso. Rene Basir, ayo karo joget Mas Sigit sing nyanyi gitar sumilir. Nah, ben kecekel kabeh, bar iki terus Mas Rokim sak lagu. Spesial buat yang sunat. Mas sapa elek ora? Mas Rehan. Iya. Ayo, Angan ngamburu ngambus mriko. Hitung lintang sesungguh
nyambung aku ora. Bilang apa kalau dikasih sama ibu? Terima kasih Bu. Semoga Semoga lancar rezekina. amin. Dungane cah cilik biasane mandi lho Bu. Ndek iki aku didongakno anakku sing cilik, muga-muga bapak lemu tenan aku. Terayu nduyani mangan. Iki anu nuruti bosku iki. Iya. Jalukane lagune ayang-ayang. Ayang-ayang. Lagu anyang-anyangen. Apa ayang-anyang? Ayang-ayang. Anyang-anyangan Gak Ya apa-apa, wis, Dik. kita Oke, persembahkan lagunya Melo joget ayang-ayang. ya. Pateni sik ben ora nganging. Wis. Ayo munggah joget wong telu. RHS Production. Kumera. Peteng rasane ati kang nandang sengiting liyan hanyawang aku kowe laku katresnan nimas wong ayu tak jaluk ojo seleh katresnan pancene tresno kuwi akeh mencoba. Arep tumoko
strawberry jane apa to? Ah, napa-napa? Merah jambu. Walah lah. Aku Ki iso ora Pak lagu merah jambu? Apa magrib? Lah tapi Ijik lakone ijik kedawan Mbak. Nanti malam ae ya. Apa ngene sampean ning kono kok dinyanyekno wong loro ning kono ning kamar? ya wis. Des, maaf waktu dulu ya. Mohon maaf ya. Soalnya Nah, waktunya durasi wis ya. pun durasi waktu. Gak apa-apa. Engko nek Pangapunten ngawer ning isor ae ya. panjenengane Bapak ingkang mengugati. Ayo do netuke lakon sih ya. Nggih, monggo monggo. Joko Umbaran, apa karepmu nganti temekono ing tepis piring ing Kabupaten Grati? Aku goleki kang aran Kebo Marcoet. Saiki dina lenggai ana ing Kabupaten Grati. Aku Kebo Marcoet. Dadi kowe? Iya, Kebo Marcoet. Iya. Gelemo. Kowe tak prangket tak suwanke ana ing Kraton Majapahit. Sapa jeneng? Joko Umbaran. Sugih kendel Gondowani. Ing rangket Bupati Kebo Marcoet. Tangeh gendong lamun ke bisa kelakon bondo lan Bupati Kebo Marcoet. Dijajal ning papan kiri. Maju negane ati. Wajah legen Mas awane sumuk ngombe legen seger seger legene Mas lho sapa iki kok bocah nom-noman mereka gublah geteh. Wah. Yo. Jurip. Wujune kan sak bumbung ae kok ora payu-payu. Bocah iki anake sapa? Wis. Tekne sajake ngorong tenan kowe. Alah. Kene rada maju, Gus. Apa cilik. Aduh. Sampeyan ki lho, jane iki. Waduh. Sapa jenenge ora kepenak. Jenengku Joko Umbaran. Joko Umbaran. Kowe iki sapa? Ayo dicepungke, jenengku iki Dayun, bapake Tulkiem. Dayun, pegawe aku ya bakul legen. Kowe kang nulungi aku yo. Ayo rayune iki mangko legen kan sak bumbung rapayu. Sampean iki bocah ngendi? Aku Gambir Seketi. Gambir Seketi. Isih duwe wong tuwa. Aku isih duwe wong tuwa yon. Wong tuaku kari siji. Kari siji iki wong tuwa lanang ta wadon? Wong tuwa wadon. Jenenge sapa wong? Biung Jinggowati yon. Biung Jinggowati. Aja sembrono lho. Dayun bapake Tulkiem. Sak ngertiku wong wadon sing jeneng Jinggowati kuwi garwane Kanjeng Adipati Bandar Subali ing Grati. Kowe kok ngerti yo? Omahku tepes wiringe Grati. Nanging kabeh mau Biung Jinggowati iku ibuku yo. Lah kok sampean niku kok tatu kabeh niku kenging napa, Gus? Ya kene nganti aku tatu. Mentas wae aku tanding karo Kebo Marcoet. Walah, sampeyan ki kok kendel-kendele kok wani-wanine ngadepi kali Kebo Marcoet. Rumiyin Rama sampeyan niku sedane nggih kalih
Kebo Marcuet niku. Ya kene nganti aku wani. Mergo aku sago mumpu sayembara ana ing kraton Majapahit yo. Leboni sayembara teng Majapahit. Yon. Oh ngaten Gus nggih. Kira-kira sampeyan niku ngadepi Kebo Marcuet taksih wani napa mboten? Dayon bapake Tulkiem. Nggih. Kanggo bondo kekuatan napa yo. Aku wis rojah rajeh atu arang kranjang. Mengke kula sing nyukani cara. Lho. Njur carane piye yo? Sampeyan tantang melih Kebo Marcuet. Mengke kok gelut sampeyan nganti ditikes. Sampeyan sambat-sambat kalih ibu sampeyan Jinggawati. Biung aku pamit mati Biung Jinggawati. Aku pamit mati Biung Jinggawati. Bondo kula aturi percaya. Kebo Marcuet niku angger krungu jeneng Jinggawati niku mesti bakal luluh lilih atine. Nah, mergo riyen Kebo Marcuet niku nggih kedanan kalih ibu sampeyan Jinggawati. Yen wis luluh yo. Sampeyan kok diaku anak nggih sampeyan anut, sampeyan dijak teng pundi nggih sampeyan purun watone siji. Syarate kedah njaluk gendong. Yen aku wis njaluk gendong piye yo? Nggih tangan sampeyan kalih sampeyan gondelan sungune Kebo Marcuet. Sak rasa-rasa sampeyan, sak kuat-kuat tenaga sampeyan. Sungune Kebo Marcuet sampeyan sempal. Pun to mesti cilaka. Yen ngono kowe sumingkir. Nggih, kula tak ndelok nggih. Tantangi Kebo Marcuet. Kebo Marcuet. Iki Joko Mbaran. Rajingan Wijaya mumpung durung kowe temekaning pati bali. Iki kabeh wis dadi sesantiku. Iya, Yen aku ora bisa ngrangket kowe, tak enteke. maju legane dia sing sakurunge kowe mati saka sungatku. No, kowe sambat lan wong tua. Waduh, Biung Jinggawati, aku pamit matek yung. Tak pernah apa lan Jinggawati kok nganti kowe moh Jinggawati. Biung Jinggawati, iku mono ibu. Yen ngono kowe anakku dhewe. Kok gelem wiwit mau ke kondo ora bakal lakon tatu warang rancang sing wingi. Yen aku kondo wiwit mau, ketoprak bare jam 3 ngono. Iya, Jan. Baran piye? Aku pengen takon karo kowe apa ibumu isih urip. Ibuku ije semlohe. Saiki mapan ning endi? Ana ing Gambir Seketi. Selagake aku pengen ketemu lan ibumu. Nek kowe pengen ketemu, bakal tak temoke. Iya. Nanging aku njaluk Apa gendong. kang dadi panjalukmu? Njaluk gendong kemana? Mungkah gegerku tanganmu gondelan sungguh. Oh, dayun bapak Tulkiem. Nggih, pripun Gus? Apa kang dadi kandhamu? Kabeh mau bener. Bareng aku njaluk gendong, sungune tak sempayung. Terus Saiki tumekaning pati yo. Kebo Marcuet pun mati. Heeh. Duh. Iki enten pusaka Gus. Wonten pusaka gumletak teng mriku. Ah, sampeyan niku Dayone wedi geteh. Iki dumadine saka sungune Kebo Marcuet. Iki jenenge pedang Kunto Sukayana. Kang siji godha wesi kuning yon. Rene kang bisa mupu aku. Ayo bebarengan sowan ana ing kraton Mojo.
marang Kakang Patih Maudara mbiwarake marang kawula ing Majapahit. Sapa keng bisa ngdarat kebo marjuet ing Grani? Menawi kabaripun ketami mboten sanes nim-niman keng nami Joko Umbara. Yen kaya ngono diranti sapa Kayo apa? apa iki sing jeneng Joko Umbara? Menika lho. Sanes. Sanes. Gayut. Pate kok ora ngerti. Lah kowe mule bagus malah ngono kok. Rumangsaku sing kae. Iki pangeran Seketer. Lah sing kae sapa? Kula Gayut, Ndara. Oh. Pernah apa karo Joko Umbara? Nggih, Rowang, Kancane Kanca. Baran. Inggih kula sinuwun. Apa bener sira keng bisa ngendarat kebo marcuet? Menika leres sinuwun. Kebo marcuet. Sak niki pun pecah. Niki seksine. Nggih, kula seksinipun, Ndara. Ya. Mergo ingsun ate paring dawuh, sapa kang bisa ngendarat kebo marcuet bakal ingsun paringi ganjaran. Kanthi kuwi sira bakal nampa ganjaran saha ngersani ingsun. Komplange Kadipaten Granti. Kowe jumenenga Hadipati ana ing Kadipaten Granti. Nanging aja nganggo jeneng Joko Umbaran, nganggo jeneng Wuru Bisma Minak Jingga. Kengangka loro. Kadipaten Granti saben-saben ana Hadipati mesti mbalela saka pemerintahan ing Majapahit. Kanthi kuwi Kadipaten Granti uga tak ganti jeneng dadi Kadipaten Blambangan. Kakang Patih Maudara Paring dawuh Umbaran. Sirping perkara iki mahanani tentreming Majapahit muga-muga ilang sengkalane lan sukertane ing negara Majapahit iki. Muga tumus keng kagungan kersa sak bubaring pahargyan. Muga pinaringan panjang yuswa sarta cepak rezekinipun. Pawiyatan sampun